pangwetan Semburato, Semburato, Semburato. Dalu Mbak Winong nawang se. Nggih, lajeng dalu, Pak. Nggih, diajeng Candra Mulya sehat ya, Bu. Alhamdulillah sehat wal afiat. Nah, syukur syukur. Dasari manten anyar. Sopo? Ya, Mbak Diat. Lagi sesasi kepungkur anggene palakrama. Ah iya. Iki lagi mempeng-mempengi anggene karon sih. Ayo. Halah nggih ngoten to, Pak Yoyo. Eh? Halah nggih ngoten to. Lah iya pancen kabeh yo nglakoni mulu ora sae. Ya yes, aku iso ndongake muga-muga iso awet nganti kaken-kaken ning nanen ya. Amin. Ya. Hi didhawuhi karo Pak Camat iki cah loro supaya nembang pangkur caping gunung bawane. Caping gunung. Sugeng dalu Pak Camat. Ingang pundi Pak Camat? Menika lah Pak Camat. Sing mana? Pokoke sing mantuk berarti ya Pak Camat. Niku lho Pak e sing piyayine jaketan. Oh, nggih, sing dalu Pak Camat. Sehat nggih. Alhamdulillah. Suweger Pak Camat e, Pak. Eh? Piyayinipun suweger. Kok seger piye maksude? Nggih, gedhe. Oh iya. Gagah. Iya. Kaya Raden Merki awakmu langsung meteng kowe. Ora kok ya. Yo, sing senior dhisik diajeng sing buka. Ya, gue sing jenggeleng limbu ae. Lah sinden gue direwangi over, mudun ke panggung, mencolok munggah malah geblak undangan. Ayo, ayo rame neng mepet ya gue. Ayo, mesake golek duit nanti kau yang ngono. Ayo, ya nak. Yo karo madhep ulon wong Pak Camat sing ngersake. Nah, ngono. Sopo ngerti ngono terus sampean disawet. Amin ya Allah. Nggih to Pak Camat. Pak Camate kereng kok medeni. Lha nggih to, Pak. Takoni Pak Camat pripun, Pak Camat kirang pripun, ngono no. Pak Camat kirang pripun, Pak Camat. Kurang panjang. Oh lah Pak Camat nggih, anu senenge sing dawa-dawa. Heeh, ning aja lho nek lara iki. Anu gorokane. Suarane kan iki bajutan ngono, ayo. Apon panjang-panjang apa Pak Camat? Yo, oper Winong Nawangse. Nah, Tulung Agung. Nano-nano. Yen memajang dereng, Pak. Mpun. Pak Camat wis glegeken berarti wis pas kuwi. Ayo.
yang Mbak Diajeng wis palakrama, yang Winong iki lagi wae lulus SMA. Iya. Lagi arep kuliah. Tur dasare bocah ya ayu, bocah ya resik, bocah pinter ngadi mlok. Si Winong iki tak ngibaratake kaya gedang sing wis suluh kae. Aja nganti dipangan karo codhok-codhok sing ora tanggung jawab. Contone, Pak. Nang. Kino. Dalam-dalam. Kowe tak eleke. Nggih. Sampeyan iki ayu, suaramu apik, tur laris. Aja nganti dipangan karo codhok-codhok kae. Sing ora tanggung jawab. Dalange dhewe ya codhok. Ora apa-apa ora. Ning sosok jaman saiki kualik lho. Jan-jane codhot iki ra roh. Ning malah gedange iki sing celuk-celuk dot codhot arene. Lah iya. Jamane wis edan wis kualik kok. Kula mboten apa, Pak, tapi. Oh, aku ngomongke wong liya dudu awakmu. Ya awakmu kenapa bergas. Mangane ya rusak. Sing calone bojone ya kuwedi, dek ya gedhi. Dan iso bakbuk-bakbuk ngono kuwi. Ya nak. Diajeng. Nyuwun jenggleng Pak Camat. Malah bingung. Sak pira? Niki saya nemen. Kakean mangan sambil bakar ngono kuwi ya ora oleh aku. Bisa kok Mbak Lia Sundari karo masyarakat Kuwasen. Ayo coba olah kecerdasan iki. Ayo. Ya Mbak. Tuku permen. Tuku permen. Cacahe telu. Cacahe telu. Warga Kuwasen mugi rejeki tu. Allahumma amin. Nun sewu gandeng menika ndongaaken kabeh warga masyarakat Kuwasen, mangke sing parikan Mbak Lia, terus sing ngamini niku sedaya para penonton khususipun warga masyarakat Kuwasen. Ning le ngamini ngangge nada ngangge laras ngeten iki wau. Allahumma amin. Ngoten nggih, Pak? Ngoten nggih, Bu? Ah, ngono. Baleni Mbak Lia, ayo main kompak. Ayo. Tuku permen cacahe telu. Warga Kuwasen
mugi rezekine. Ya. Allahumma kompak wong kuwasen kok elok nyeni kabeh. Heeh, ngene kok wayangan rong taun pisan iki kompake kaya ngene kok. Ha iya. Terus yo Mbak Trihastuti Renowati. Nyanyo nyanyo. Ada kusen. Apa? Kusen. Apa ngarepe apa? Ada kusen tuh ada kayu itu loh Pak Yoyo. Ada kusen. Kayu panjang-panjang itu loh. Oh iya. Jadi Pak Ido toh. Sama Ido ini siapa aku jelas ke ya. Ada kusen. Ada kusen. Dinaikkan sepor. Terus? Sedaya semua warga kuasen. Sedulnya ya semua, tambah. Ya enggak apa-apa, suka-suka saya. Kan yang parian saya toh Pak Yoyok, kok tiba itu ya. Tapi kan di sini kan saya berepreksi. Oh, ekspresi. Karepmu, sisi Pak ekspresi, ekspresi. Kontraksi Pak Yoyok. Ya. Saya karepmu sedang kontraksi. Makanya aktif sekali. Karepmu wis ngono piye, Ndang? Refleksi sejenak ya Pak Cahyo. Ya. Jangan sepaneng toh lah. Terus piye? Oke. Mas Danang. Warga kuasen semua panjang umur apa yang ditandur subur makmur. Allahumma coro biji piro pari ane Mbak Tuti 4.5 iya. Aja pelit-pelit toh Pak Yoyo. Loh 4.5 malah coro wong kuliah ya apik lho. Yang kuliah saya kan baru SMA. Iya, sampun mana akeh. Yo, selanjutnya Bu Kesi, yo. Mangan wijen. Nengak Pak Yoyo. Lah, bukan ngadek kayak kita pengen nembang lho Mas iki sing gundul iku. Oh alah. Oh loro lho, loro. Rayi Sukosrono. Bukan ngacek loro kuwi nggo. Iya. Mangan wijen neng ngarep omah. Mugi-mugi warga masyarakat kuasen gesangipun tansah barokah lan tuane besar kono. Istiqomah ya Allah. Dek jajal cah gundul kuwi jajal dhewe yo. Allahumma yo dhewe yo la iso kek 200 weh ndang yo ayo le kur Allahumma amin ayo. Oh mesti kowe blero mendi. Allahumma amin mendi ngono. Ayo le. Amin. Ya, kana satu-satu jar. Ayo. Wis kuwi tah loro kuwi apik kuwi. Ayo. Layak udane langsung terang lah nek sing nolak ayo. Baru nampa duit rayaan mau penembang angel ayo seneng deh isan ini ya ayo ini sing cah cilik-cilik ini rasa meri ya yang nonton ya. Lakon nganti rampung sesuk lak libur ngono to sampean bisa mengambil manfaat dari ini mergo iki kabudayane Mbah Mah Mbiyen tresnanono ya seneng karo wayang ya. Jolali, sapa sing rung sunat? Ngacung, sing rung sunat sapa? Hah? Oh, kok sing tuwa-tuwa ketukul neh apa piye kae? Ayo, lek rung sunat so lek sunat tanggapne wayang nyuwun karo pake ya. Heeh. Ora kudu dalange, ora kudu Pak Cahyo, sementing wayangan. Ya, hebat iki generasi apik iki, jos iki. Yo, terus.
Om, bareng tok duwe minggat. Ayo neng warung ge langsung ayo. Sigang karo ngombe wedang kopi karo bakule kei susukno. Pun kajenge mending ngono wae. Yo, Manda, Manda marah. Yo. Tuku turen menyang Solo. Minggat kopi adoh men ora. Yes ben lo yo. Warga kuasen. Heeh. Mugi bagya mulya. Ya. Cah cilik iki sapa sing wani salah siji? Allahumma amin. Ngacung. Ayo. Sapa? Ayo. Aja dolanan Mobil Legend ae. Ayo, sapa sing iso? Allahumma amin ngono. Lah ngono bareng cah siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu. Bareng ya. Siji, loro, telu. Jos, salah siji rene, salah siji rene. Ya. Rene. Iki nya 100 didum cah 8 ya. Tinggal nyanyo lele kurang iki kok iki nyanyo didum. Aja tukaran kok kayak duwe malah tukaran ning ngono. Aja padu lho ya. Heeh. Piye? Atur nuwun. So lek ndelok wayang nganggo celana aja katran cekak ya. Ndak nulari yagaku kok. Ya, ayo Om. Wanen. Kowanen, oh, kekendelen iki. Ya. Terus bocah saiki. Apa? Bocah saiki. Terus mugi-mugi sedaya warga kuwasen tansah pinaringan rezeki. Ayo. Eh, sing bareng tok 200 meneng ae piye? Ayo jiro lu. Allah. Sing gede dhewe aja ngapusi, mosok sing 100 aku, sing 100 dicap 7 aja ngono lho ya. Ngono kancane diapusi ora. Ayo, kuwi dilumpukne ditabung sok ngene nggak payang. Ayo, Allah terus. Yo, saiki sapa urute iki? Yo, nang, winang. Mangan tomat. Mangan tomat. Nah. Karo nyekel tali. Nyekel tali. Mesti Pak Camat iku. Rapopo terus no. Pak Camat. Gagah dan ganteng sekali. Ngono mosok duwite ora metu edan opo piye? Aku wani nyangoni cah cilik-cilik kok. Mosok Pak Camat ra wani nyangoni. Yo ora kudu kok yo. Iki lagi dipertimbangkan. Ayo. Yo diajeng yo. Berkarat. Hah? Apa? Berkarat. Berkarat. Oh iya, berkarat. Tusuknya sate. Tusuknya sate. Bapak Camat. Heeh. Alhamdulillah fitrae. Matur nuwun Pak Camat. Pak Camat napa Pak Lurah niki, Pak? Pak Camat. Oh Pak Camat, matur nuwun. Matur nuwun Pak Camat. Matur nuwun Pak Camat. Monggo Pak Lurah nek badhe nambahi nggih saged. Weh. Ojo ngisi-ngisi ngono to. Nek badhe ngrasakne lagu. Oh iya. Aku mak teratap ya. Matur nuwun Pak Camat. Pak Lurah wani bersih desa. Sapa ngerti Pak Camat terus bersih samat. Ora eneng kok ya. Yo lanjut. Enang. Panasuden aling-aling. Bali neh mesti duwe wis entek wi mau. Iya. Terus? Caping gunung. Natya
guling pangkas sana kelaras pacamat
Yeah.